Kalau nak ngombe dulu nyawa serape. Glok glok glok. Telak lesu. Ya ya. Telak lesu. Wah, lah halah halah. Duduk duduk. Le. Kok bong. Mantap nyawa serap serap. Ini lagi kerayaan pura. Pasar karo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Asyik Katol mentol-mentol mantul. Wayai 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 opo yo? Wayai nyoteng sapi bayi, guys. Melok gak, Dik? Nengok dedek bayi. Wes lahir. Ayo cepet. Let's go. Lah bukan sapi kita, Dik. Sapi ne Mbah Jui. Enggak tahu tiba-tiba anaknya udah di itu, guys. Tiba-tiba anaknya udah dijaba. Kaget lah. Sapine Yongju lahir. Lanang. Lanang lah. Ya aku ya. Ya sok ben sapiku ya lanang. Kita lihat Mak Wi mau persiapan OTW. Ya Allah, buah lawi. Isuk pletik, hati-hati Mak Wi. Alon-alon. Mbak apa, Mbak? Wis matang ya mene. Apa bok go bontot kok anggitem? Mbah Lawi sarapan sama oseng-oseng tereng, guys. Sapi kene lahir ya. Gong lah sapi kene karo sapine Mbah Ju dikek sapine Mbah Ju kok. Didot ke? Didot. Itu sapi kene. Pakai nama aja. Hah? Iya mana lo? Campur susu ini asin. Nganu, susu keramat tuh. Siapa? Kayla. Wes dek bengi gak roh aku mantok jam pira wes turu. Tak bikin padang, guys. Nganu wah galak. Enggak. Sapi nek nurut, tapi nang ning jalukane iki nek ndoprok. Nek ngadek ngono kuwi anu. Moh dek ne. Cuma susunya kering, Bu. Urung tahu. Nganu kalau nganggo dote diskan ning omah. Oh, diombene nang ayah kok. Eh, gelem. Ya pinter. Wah, dhisik yo kok isin anu. Anake rupane apik yo. Kaya pedete kang kareng. Ki rupane apa iki? Ireng. Ireng. Soben ya abang yo ngene iki. Soben ya abang. Yo ora yo ireng. Oh, ireng abang. Apa Juli ya tiga? Kita bayar dewan. Iya, aku nguyah lu. Mai, ngono. Kono wis ning alina. Genek sing roh berarti. Cara semanganku yang ora kan dulu wis dijemek iki tok wani yo. Kerja tukokno susu ning gone buji nek bumi. Susu putih kuwi ya? Iya. Aja kuwi yung. Mencret kuwi. Susune sing apike bubukan. Sementara. Dibangke tak yen cekok. Ayo. Apa nih? Diketok yo dhewe. Yo pokoke yo dibluk dhewe tenan. Yo mbah ndak bodho ora kok. Bang roh oleh mroh wis resik ngene iki. Iyo ndopok nek ono wis diblok ning kalinan kono lho kene. Wah, lho kok dek meh kena opo aku ngomong nek kono iki. Lho. Emang nglarani ra nek wong roh bisa bu. Ya ra yo bundul nek ya kono. Gak disungu maksud e. Pinter ya didilati. Ya sak dinae wong ora yo lahir ora ane ora. Berarti yo bener yo ra nek ono dek yo dinae. Lanang guys, naganang. Sayang ya dek. Iya, sayang.
Pak Edi iki koplok. Eh, Pak Edi lah ora tak gekno kopi. Kopi enggak mbok ombe Edi lah aku ki ngono. Padahal rabuk gawe. Endi le, Dok? Kondi yo. Oh, lah. Jadi Pak Edi pikowar. Kok cilik-cilik. Cilik-cilik iki. Bakar iki swara suwi. Sida yo. Eh, sapa Cit Sida yo? Citra ya anake. Berarti iki nyirame apa nglayate ning ndi? Citra lah Mas Citra. Eh alah. Dene dikene nang Citra. Eh. Iya, bawa pulang. Oke, Pak. Kamu suruh bawa ketupat kayak gitu kan? Hah? Orang ngaceng mentak iki. Iya. Hei. Itu yang bikinin Mbah Toh, bilang makasih. Makasih. Mbah. Terima kasih. Salim lah, makasih kok. Waduh dibikinin kamu lo enggak bisa bikin. Kowe toh sing kupat wong kowe toh. Dikon gowo ning sekolahan. Eh, kowe kan dimasak apa ora? Enggak. Ngono toh. Ya dimasak apa tang tau lo gak mati. Wong kupat kodong kon gak kupat kodong. Dimasak ora. Ya nganu sapi nyuting sapi gak sido kabeh gong mi ya urung lah urung dagang iki kok kok gak diketan ya ya ora wis coba jalu kan gak sido layar aku mah yo rungu nek nini ngono tak kira njowo sawan wis saithik wis eh wis saithik dayo sak pira brangke lho apa mbok sembang enak menawa yo enak kok burung iso mbok dikleti heh cekong mbok kok apa ngawat nang kilo tak goreni la kok koyo makanane sekolahane Aisyah enak apa mbok enak apa iki anu pertemuan apa perpisahan lho sing kelas 3 bahas sirkulasi lho ning kene SD ning SD tak kira ning anu pondok rekreasi yo sing kru ya kelah yo lagi mulai dek bengi rekreasi Semarang Semarang iya nih Semarang budal jam 4:30 mulai mbah dek bengi tok mas jam piro raro aku ngiler oh piro saelah murete pira yo murete 12 Oh Rene, dhewean bocah e, pokoke bocah dhewe kabeh ora mbek gurune. Kene MI jane. Iya, saelep isi 23. Heeh, untunge ora mabuk ngono. Delalah nyam mule kok gak mabuk, selamat. Alhamdulillah. Are bocah ger gak mabuk. Gak lah lepe buwi isi piro? Kelepe 2000. Lah bocah cilik-cilik 12. Cepet le wong bayar. Gurune 7. Oh, alah. Dek, mo Rolas. Heeh. Rolas e akeh lho. Gurune 7 murid-e Rolas nek mau piro. Lah wong gurune 7 kan kelas 5, kelas 6 iki piye? 1 2 3 4 5 6 tok. Cuman kan sing rekreasi kur kelas 6 tok. 1 2 3 4 5 prei. Lah kok kelas 5 yo rekreasi dhewe. Barengno entek duwike kok. Engko kan saelep-saelep ngono nah yo ayo. Malah ora gampang ilang. Ngomong cah sak iki nek ngomong cah sak iki kelas 1 lah nek ngomong cah sak julpa yo stres kok gurune sak do diska sak do diska mbok yo ora oh alah melok ora iso ngomong mbok melok 700 nek sak diska julpa kelas 1 gak wani ngeculno pron nek kelas 6 kan wis gerang tak kira kowe godhok ketan yo jiwa wis persiapan jadi lagi 8 adek wis brojo leh Heh. Jare lagi 8, iki lah jare Yungju. Tak hitung kok sok kok Agustus. Kuwi wis tanggal bulan. Aku tak tapetin tanggalan. Wong kuwi wis tak pengen. Lah sing aku kan pengen manungno kae. Wis aja di suntekno. Aja di suntekno. Sapi. Di suntekno sapi. Eh. Lah kuwi kok wong mojo ndelik. Sis.
Pabrik kowe ka aku diseneni tak go nyentek. Arep teko makan tenang. Dadi mikno, dadi tekno, benda sehat kok. Heh. Kumang wis tak persasai dik, mergo pas jerum tak demek meneng ae mboke. Panjerum susune gudi kan sing ading gebelan kuwi tak urut terus. Lah ya dadi tekno lara dadi mikno lara sehat lan. Wis kadung. Iki engko Pemprot. Ndak kaya kuwi lho mesti kasih tahu Bu Dokter ngene kok. Iya, Bu Dokter tembali. Dole iki pengalaman iki. Dilapi bedagari beda kentang kan adem. Bu Jimilah iki rong pengalaman ketok. Bedok sapiane ngene. Dia kok tetap kuateni kok. Dian ndek sapi. Eh nak ndek sapi cilik gak oleh. Lah terus nak nyamuke aki? Nyamuk lah. Dah bedet, dah bedet turun jadung diang yo mateni. Iya, aku iya batinku sapine sapa? Gene Pak Imran tak ngono ora. Heh. Batinku adek komet sing duwe sapi sapa? Nggih, mau wis tak tulungi to. Napi dadi kleti mbuke kandang ateg dadi mikno. Dicedakno mbuke ngono. Iya, didekno sing enak. Lah, mari tak ngitung. Tak gandung mengarep. Kelesu lho, Dik, ne. Gak pentil yang mambu pentil jagangnya lompat kalau gua biar naik ada berang berang tinggi muka sanggain gua ya lanang harus berasa sih nih gak papat limo jari pugu lah pak kalau nganu anjang di cek no kok aku biaya kita tenan pora jari ratau ngopeni padha raroe. Nek nane njaluk ketan pisan ora weh. Jera lho apa? Ijek sumbet panen guri e. Lah ujire engko mambayi ora roe. Nek padha ra yakin. Wis dadi sapu ya sodrun. Lah wong aku ning etan. Dipapaki ora nang mung iso ra roh. Dipapaki apa? Sangkeme ndase sikile. Lah ku bapak iso iki. Apike sirahe tapi. Ang puluh bah aku bah endi ana ya Pak Kela dek sore nyetori ngene anake Pak Kemis tuku ning kono lho tuh mau dijagangi dan tuku ning ndi alah kono lho ndono cek rono 28 juta oleh tuku wedi cara mana dia ini kan cara mana yang jauh ini ki roh dua sapi dia mau tahun dia nane dinyang 18 gak oleh ngongkone 20 saya ini malah 28 wis budal mbokem wis mbokem sapa bundal lah kok nak tiga neng kena rusuh anaknya Aku baru sama disik kok. Kang Karsan Mbah Kandar Mbak sapa? Mbak bojone Aisyah Desan. Iya, mambu. Lah ya mambu. Mambu ado. Mambu ale nek rasane. Lah nek kowe mbak aku rek jek mambu ale ning. Ya ora temu ale kok. Panggang barang. Iki pontak biasa sih. Gak wadah. Ya wis ngene iki. Ini berarti ditunggu nike yo ngantek. Ya jane yang tadi teko ben ketet. Halo Pak Imran halo. Isik ngopi sik oh. Pak Imran iki sing ngopi lan ngopi juga. Mbok yo tak suwi ra ngantek. Ale ngantek ale ale ngantek. Ayo le. Le. Nang mi, nang ketat, nang sehat. Neng di? Lemes dek nih.
Tapi elik iki ya? Tak balik lagi? Wedi didek ya anake ngono ya yo. Jangan bedian dulu guys. Takut di Wajo neng di yong neng omah kek di mikno kek Pak Tos tua kok ketat kowe kok yongnya wangi buhi manus ketok nyawa cuma tuke di mikno iya ndang layar ndang wis ndang ayam rante tanggungan piye aku neng kene pron bendekne ngingetno aku kowe mubeng rono yo sikere ha namnya makan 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 wulah susunya sak gong buancar yo lancar wis lho kae susune delok ae dibuateng ndang cerot nek biyen kok ya kuwi sampe diperes-peresno Pak Indra kok ora nek kali aku didot iki prone ngomahi ha itu jane gak oleh malah mau nek cuma nak mau mbok ae sih eh ngono yo buka nang enak kalau nang buka nang ini mimi mimi titik enak apa kanan titik enak walau sedih lu untuk setengah gelas aku makan di titik deh iyalah lagi metu mau dicek cek anak sidik sidik nang makan tak jual tak jual orang tidak bilang mau kode perasaan sekali pinjam lo tidak lo wis ape pengen ngadeg ndek ini iki kudu telaten kek ya Allah ya Rabbi susune susunya gue di monyor-monyor guys titik kowe kok diideki nera la yo titik melok sarusiku ayo mimik susu dulu harus telaten ya guys
Tidak tahu dek bunyi jam piro lain bayek guys. Wis ning jaba kuwi berarti. Ora kepikiran nak bayek ya yung pokoknya. Mbah ini berarti ya ero aku. Kok pikir ya cek suwi paling ya. Wah dia sangat lapar. Buat ditelatennya sedang meletik apa jenenge? Iya. Nggih, kok nak dekne iso playo nak pawone mak didek-didek. Wong tau kok dandang peyo. Iya iya. Ngira apa kok iki nyentrehno lemah. Jane Pak To ya melok apa mbatek susune kok kono. Cara mana dia ini cek keri di demek susunya? Aku ini utang beras gue tolong kelo. Iya, proses iya. Gue ini utang pasang itu ya. Anak ya. Empat kelima. Iya. Aku ini utang beras gue kalau sempat kena bujur Yudi kalau ya. Iya, lali. Aku yura lali. Aku lali. Dari Bapak Brambang Gimang. Sampai ambah sengkulo. Aku jujur. Iya, aku ngomong. Tenang saya buat entok lo sih, nanti kata tu dia orang pulak aku. Dia, kata tak orang pulak. Kalau nak ngombe tu lo onyong serape. Glock, glock, glock. Telak lesu. Dah ya, telak lesu. Wah, halah. Duduk. Le. Kok bong angkat nyawa cerap ini ki kerayaan pura wah bento kau soben lah kerayaan pasar kono kok tau kaya di gunung pasar sabi iya beran aku kupat kupat gue lo tapi kupat lera aki kupat nyantek dipikul. Tekan 5 kilo. Bayo. Udah dulu ya guys, cukup sekian video pada kesempatan kali ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.